Wau dalu ra mangkat niku kurang ajar. Lan sih mboten tindak. Ngopo ra mangkat kowe? Lara pikir. Lho sing digagas napa? Napa nek babakan pakaryan pun bendina pakarya kalian Pak Seno, babakan duit akeh sithik ya ana rezekine. Ajeng mikir napa melih penyanus nek sing nom-nom gagas kae-kae pun sepo apa gagas kae-kae ya pun mboten to penyanus. Men niki santai ora krungu swarane nika sing atos bengi ngatos. Lah lorati. Mboten ki pun karakter. Oh, berarti kowe lara ati to melaku kuwi. Heeh. Arep muni kok dadak dipikir lara ati tenan. Lara ati tenan. Ya sok lara ini kok. Nah. Ning ya sok tak tambani dhewe. Ya wis ora apa-apa ora. Ya, tambahi sapa meneh? Sinten Tambahi sapa meneh sing urung. Ah iki wis nganu iki ya bar nglairke. Sesare urung mari. Engko golek liwung